dikasihati. Ibu sampun dados petani wiwit kapan? Mulai umur cek cilik wis. Alasane dados petani kembang niku napa? Alasane yo iku penjualane gampang. Sak derenge nanam kembang jenengan nanam apa, Bu? Nanam sayur. Ibu nanam kembang napa mawon? Pikok karo kopi pupuk goreng terus ararea ambek Bali Songo. Sing paling utama napa? Pikok. Pikok niku wonten pirang jenis, Bu? Pikok iku ana jenise papat. Napa mawon? Dan terus putih, biru, mbek ungu. Carane nanam kembang pikok niku ya napa, Bu? Kaitane di kompres dhisik obat kanggo mateni suket, terus mari ngono dipacul, mari dipacul terus di apa itu jenenge di klo dipanjani pikok iku nek e monjo kira-kirane sak kilan. Bibite sing didamel niku ya napa, Bu? Bibite ya asale teko kembang iku dipeteli. Bibite saking beli? Bibite asale biyen ya tuku terus mari ngono bibite dhewe meteli tak dhewe. Kanggo nanem pikok niku ndamel alat napa mawon? Acun, terus arit, karo gunting. Perawatane ya napa, Bu? Perawatane dikompres, dimes, lan mari konjo sekitar seminggu dimes, terus mari ngono seminggu pisan kudu dikompres. Ndamel pupuk napa, Bu? Pupuke urea karo blower. Pupuke saking pundi? Tuku. Carane maringi pupuk niku ya napa? Ya pokoke lek oleh seminggu baru di sawur, ditaku sawuri mes. Lan ndamel obat napa? Obate iku Antoni terus mari ngono. Daponil karo pintang dinten, Bu, mari nyobate. Seminggu pisan. Menawi disiram niku ndamel alat napa? Ambek bros. Pinten dinten, Bu, nyirami? Nyirame seminggu pisan. Menawi pengerjaan niku panjenengan kalih keluarga napa kalih wong liya? Kalih keluarga. Kesulitane nanam kembang pikok niku napa? Paling lek udan niku biasane ngrongsong. Namung ngrawat kembang pikok niku pirang minggu, Bu? Maksudnya perawatane ya seminggu pisan pokoknya. Penanamane ngantos panen pinten sasi, Bu? 5 sasi. Kembang sing kajenge dipanen niku ya napa? Sing wis mekar. Langkah manene ya napa, Bu? Dipotong nganggo gunting terus mari ngono diserut diiketi. Menawi cara pemasarane kembang pikok niku pripun? Wis kudu ana langganan sing nggune. Keuntungane nanam kembang pikok niku napa mawon? Keuntungane ya apa jenenge iku? Wis kena dijagakno maksude hasilé ngono. Nggih. Matur nuwun waktunipun, ngapunten menawi wonten salah pengaturan. Assalamualaikum.